Apa iki satenane takdirku sing mbok jawabke sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kan mas ngono tangisku ya dik becike kowe lunga saka uripku pari pasan rangge lintang ing angkasa kowe teko gawe loro marang tresno iki wis dalanku pilihane wong tuwaku sepurane wis gawe loro atimu. satu dua nusa kita hadirkan spesial Pusing Nelongso Okinawa. ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara Amelia sesat ning jero dodo apa iki satenane takdirku sing mbok jawab sliramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kemas ngono tangisku becike kowe wong saka uripku pasan rangke lintang ning angkasa kowe tega gawe lara marang tresna iki wis salahku pilihane mama papaku sepurane yen gawe lara atimu. hadir spesial bareng Aldino Memes